Hadirin hadirat rahimakumullah. Tibalah saatnya acara yang kita nantikan Mau'idah Hasanah oleh Bapak Dr. Kiai Haji Muhammad Abbas Billy Yahsi Fuad Hazim. Kepada beliau kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa salatan wa salaman ala sayyidina Rasulillah Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a hudahu wa wala. La hawla wa la quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim. Wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin wa ba'd. Ma'asyiral mukarramin, para alim ulama, para kiai, wabil khusus Mbah Yai Mas'ud dan keluarganipun Mbah Yai Ihsan, Bapak Bupati atau yang mewakili para pejabat pemerintah, muslimin, muslimat, mukminin, mukminat, hadirin, hadirat, nahdhiyin, nahdhiyat, ansarin wal fatayat. Masyarakat Purwokerto, alhamdulillah kelawan kersanipun Gusti Allah kula saged muwajahah kali panjenengan sedaya dalam rangka ngalap barokah dumateng Mbah Yai Ihsan. Mugi-mugi kula niki saged dados penderekipun Mbah Yai Ihsan dunia akhirat. Allahumma amin ya rabbal alamin. Shalawat lan salam monggo dipun paringaken kangge Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi panjenengan sedaya termasuk piantun-piantun ingkang saged nampi syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Para sederek, para rawuh, para sedulur, jaman semenika niku teng Indonesia siwek kathah tiyang ingkang pamer kebodohan. Niki para juhala-juhala niki sedang bermunculan. Niku sesuai dengan apa yang diisyaratkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nek sing jenenge juhala ya wong sing ora pinter ning agama. Ning diundange ustad bari kiai. Wong sing ora ngerti ning Quran tapi diundang pengajian. Nek maca Quran ora bari tajwid. Nek diwarai protes dinasehati ora gelem ke juhala. Lah niku kata kados ngoten niku. Sing salah sapa? Ya sing salah ya setunggal sing salah ya yang bersangkutan. Nomor 2 sing salah nggih panjenengane sing ngundang niku, Pak. Nggih salah, wong model kaya kowe kaya diundang. Quran be ora bisa, nahwu sorof belang blentong. Boro-boro alfiyah jurmiyah orang ngerti, ngarokati Quran bari hadis salah kabeh. Nafsiri Quran sekarepe dhewek sing model kaya kene ning Purwokerto diundang, ya bubar agamane sampean. Nggih napa mboten? Lah niki zaman sama niku Gusti Allah siwek nunjukaken teng panjenengan. Inilah orang-orang yang enggak bener. Fa'tabiru ya ulil albab, panjenengan itu duweni daya nalar intelektual, panjenengan punya daya nalar ilmiah, panjenengan punya logika, panjenengan punya rasionalisasi agama, panjenengan gak ada akal yang bisa menilai oh ini wong sing pinter agama, ini sing ora.
Tapi Gus itu kan banyak diundang juga. Ya maklum. Jenenge wong Arab niku ngendika terus para ulama likul sakit lakit nek ana sing nepluk mesti ana sing jogot, Pak. Nggih napa mboten? Aja bara sing nganggo udeng-udeng wong tingkatane sugih nur pete wong ora ngerti agama adolan mone adolan softtek bayan. Ana sing jogot. Nek sampean nganggo udeng-udeng wong Purwokerto ya ana sing jogot diundang pengajian muludan. Napa sebabnya para saya Rasul? Ini adalah orang-orang fenomena zaman sekarang itu fenomena di mana Gusti Allah siwak menunjukkan iki bainal haqqi wal batil antara ini hak bar sing batil. Ana sing bener, ana sing ora bener. Nyuwun sewu para sedulur. Wah, nek wonge ora ngerti agama Quran ora paham, atine ora nanan nure Gusti Allah. Pikirane mboten wonten nur nur Muhammad, cahayane Kanjeng Nabi Muhammad, mboten wonten nur Islame, akhire sing ceplok wonten dumateng cangkeme isine kalimat-kalimat iblis, kalimat-kalimat seton sedaya. Niki saged nyasaraken panjenengan niki. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Nek kados ngoten bahaya napa mboten? Bahaya napa mboten? Nggih bahaya tapi panjenengan tetep ngundang sih repot sampean yo. Para sedulur, dan ini bahaya para sedulur. Orang-orang yang boten ngertos dumateng agama, orang-orang yang tidak pernah mengenyam pesantren, wong-wong sing boten nate belajar nahwu sharaf, wong-wong sing boten nate apal alfiyah, wong-wong sing boten nate belajar ilmu badi' bayan balaghah, wong sing boten nate mengenyam pelajaran usul fikih, memahami konteks agama Al-Qur'an sareng hadis, tiba-tiba muncul menjadi mufti Indonesia, mufti sing gagal, akhirnya fatwanya nyesataken masyarakat. Akhirnya fatwa aneh, witan korma di kafir-kafir, pohon yang paling kafir apa witan korma di Islam cemara di kafir-kafir, pohon yang paling kafir adalah pohon cemara, yang paling Islam adalah pohon korma. Mufti model kayak gini, mufti gadungan gitu dikintil marang sampeannya bubar agama Pak. Padahal dia cemorong boten gak ada salah napa-napa. Korma ini boten gertos napa-napa. Sedaya niku makhluke Gusti Allah, yusabbihu ma fis samawati wa ma fil ard. Kabeh bertasbih untuk Allah. Apa urusannya korma bari cemara? Ki mufti sing model mekoten niku adalah mufti yang gadungan, mufti sing bisa nyasaraken sampean urip dunia akhirat. Mila panjenengan iki kedah cerdas di dalam mengamati fenomena keagamaan zaman sakmenika. Ana sing bener, ana sing ora. Sing kenceng dumateng Ahlus Sunnah wal Jamaah, sing kenceng dumateng NU. Para sederek, para sedulur sedherek mawon. Wonten malih para sedherek tampange ulama, tampange kiai, gada pesantren. Malah wis gada pesantren niku subhanallah, keluargane nganggo kudunge rapet nganti nganggo khumar, yaitu nganggo cadar, tetapi jebole apa santrine diperkosa. Sing salah sapa ya sing salah sampean sing mondokaken pesantren nang kana. Weru kiai ini model kados ngoten, Pak. Nggih napa mboten? Jadi sekarang kita tahu bahwasanya para sedherek Rasul ora kabeh wong sing model kaya kowe sing katone Islam iku bener-bener Islam. Ora kabeh wong sing jenggote dawa iku bener-bener warong. Ora kabeh wong sing jenggote dawa iku bener-bener ngati-ati dumateng masalah keagamaan. Banyak kula niku sampun pengalaman kata dumateng Indonesia, tampang kiai, batuke ireng jenggote dawa, nganggo kupluke kaya wong alim kaya wong pinter, santrine diperkosa. Nggih napa mboten? Kenapa? Sebab ini orang jahil ini. Orang gak ngerti agama ini, mau dijuluki teng panjenengane kiai. Belum tahu niku hifdzul Quran niku paling hebat. Belum tentu yang lebih hebat lagi bukan hifdzul Quran, tetapi yang paling hebat adalah fahmul Quran, memahami Al-Quran lewat belajar nahwu sharaf kawit jurmiyah. Faham napa mboten? Wis paham ora paham sing penting manggut-manggut. Para sedulur, iki para sedherek bocah dicekoki ayat Quran, diperintah ngapalaken ayat tok, diperintah mahamaken Qur'ane ora.
Wis nyebute salah, tahfizul Quran, itu jelas dudu wong NU. Ono Gus wong NU, ya wong NU latah niku. Tahfizul Quran ora ana, sing bener hifdzul Quran. Lho kenapa? Wong lafaz hafiz ya fadzun niku sampun mutaaddi kok. Kenapa harus mengikuti wazan fa'ala? Cukup niku wazan mujarrad. Alamatul fi'il mu'adda ang tasila ghairi masdari bihi nahwu umil fansib bihi mat'ulahu illam yanub an fa'ilin nahwu tadabbartul kutub cari Ibnu Aqil kaya kowe cari Ibnu Malik. Ngomong nahwu soal bari sampean masalah cangkem tok. Ngerti ora sampean lho. Apa maksudnya sampai nyebut tahfizul Quran? Sing bener niku hifdzul Quran. Lho sing jenenge hafiz yahfadz iku sampun mutaaddi. Ya ampun hifdzul Quran. Mila sing ngapal Quran ngangge wazan mujarrad hafiz hafizah fa huwa hafizun hafizah yahfadzu hifdzan fa huwa hafizun sing lanang sing wedok hafizah. Nek hafadza yuhafidzu tahfizan akhire wazane isim fa'il fa huwa muhaffizun. Dadi sing ngapal Quran muhafiz sing lanang sing wedok muhafizah. Yo ngertakon ono ning Purwokerto sing ngapal Quran disebute muhafiz napa muhafizah wonten apa mboten sing wonten hafiz kali hafizah niku wazan mujarrad kuwi jare wong belajar santri kaya kowe di sampeyan memahami Quran tanpa nahwu sharaf jaminan ora bisa panjenengan memahami Quran sampeyan memahami Quran ning terjemahan ora belajar jurmiyah jaminane nyong ora bakal bisa nek maksa sampean jamin bakal disasarakan marang iblis. Mula belajar nahwu sharaf niku kudu jangan dibenturkan dengan menghafalkan ayat Quran. Menghafalkan ayat Al-Quran penting, hafizah penting, tetapi para syarif para prosedur yang lebih penting adalah bukan sekedar menghafalkan ayat Al-Quran, tapi yang lebih penting adalah memahami Quran. Anaknya sampean hafal Quran, apal ning lafadze tok, apal ning ayate tok, orang ngerti, orang paham ning artine. Iki kadang-kadang wong Wahabi mempengaruhi, demen marang Al-Quran, fanatik dumateng Al-Quran, demen marang agama, diselewengna. Kenapa? Sebab orang ngerti marang artine. Iki gampang jadi ajang objeknya orang-orang Wahabi untuk supaya wong NU kowe pada ngintil wong Wahabi. Para siapa para sedulur niku. Para serep para sedulur sedherek mawon niki para serep ono maning para serep zaman senika wong niku kadang-kadang durung memenuhi syarat fatwa wis fatwa panjenengan bukan niku kitab Bughyatul Mustarsyidin sampean bukan niku kitabul ifta sampean bukan niku Jam'ul Jawami'eh ada niku kitab fatwa niku bab tentang masalah fatwa bukan niku kitab Imam Nawawi bab masalah fatwa niku wonten sedaya syarat fatwa niku boten sembarangan nek orang ngerti ning nasah mansuh nek orang seneng nasih mansuh nek orang ngerti nahwu sharaf badi' bayan balaghah nek orang ngerti ning usul fikih ojo wani-wani fatwa. Iki kadang-kadang orang Indonesia itu mentang-mentang punya channel YouTube itu fatwa fatwane lucu ngaram-ngaram tahlilal kalau tahlilan itu haram. Kalau tahlil itu boleh, berarti kalau Jumatan itu haram, kalau Jumat itu boleh, ndasmu. Gini apa mboten? Lah iki wonten kados wonten para profesor. Fatwa yang menyesatkan masyarakat. Ono maning fatwa sing kesasar. Apa? Wong ninggalaken sembayang ora usah diqodho. Sing wajib diqodho ninggalaken puasa. Itu adalah fatwa yang tidak benar. Kenapa? Sebab timbul daripada orang-orang yang jahil dalam masalah agama. Milo kiai-kiai NU kawit zaman rumiyin nek ngaji ora wani ditakoni marang sampean. Ono kiai NU kawit zamane apa kula nek ngaji sampean langsung tanggot kiyaine jawab. Ora pernah, ora wani. Imam Malik bin Anas al-Asbuhi al-Madini ketika ditanya oleh seseorang, Imam Malik nyuwun waktos 3 dinten mangke kula badhe nyuwun waktos 3 dinten kula badhe ningali hadithe kula badhe ningali Qur'ane kula badhe ningali dawuhe para sahabat dawuhe para ulama salaf
nembeke bar 3 dinten nembeke memberikan jawaban. Imam Malik ki gurune Imam Syafi'i, Imamul Haramain, imam yang paling besar di tanah haram, tapi ngati-hati dalam masalah agama. Ketika ditanya oleh masyarakat tidak langsung jawab, apalagi berfatwa. Ke Imam Malik kendasmu ke imam duduk, kiai duduk, ustad orang nahru sora belang belentong, ditanya langsung jawab, ditanya langsung jawab, akhirnya menyesatkan masyarakat. Sampean boleh menasehati dalam bab fadhailul a'mal, sampean boleh memiliki channel YouTube dalam rangka menasehati masyarakat, tapi jangan berani-berani berfatwa melalui langsung Quran dari hadis. Harus kembali kepada dawuh para ulama, para kiai. Gimana mboten? Para sejarah para sulun niku wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wadhkuru ni'matallahi 'alaikum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa'asbahtum bini'matihi ikhwana. Gimana dan? Nih, apalagi yang berkaitan dengan politik. Wong orang ngerti agama, dheweke duwe pengajian, jamaah akeh, ngerasane intelektual paling pintel seluruh jagat Indonesia. Akhirnya mendiskreditkan masyarakat. Akhirnya kemudian menjustifikasi masyarakat. Jokowi, Fir'aun, ini Haman, ini Korun. Kecerobohan cangkemmu, kesombongan terselubung, ngomong masalah agama iki karena kecerobohan wong sing atine ora ana nur Islame. Ora oli. Apa maning Jokowi ku presiden? Wah berarti panjenengan ku pendukung Jokowi. Ya dudu masalah pendukung apa ora. Sapa bae sing dadi presiden ora dielek-elek marang sampean. Gimana mboten? Kritik boleh, kritik konstruktif boleh, setajam apapun kritik boleh, tapi ngelek-elek uang napa malih padha bae wong Islami. Aja. Sampean bukan berarti sampean kehilangan kritis terhadap pemerintah. Silakan panjenengan kritik pemerintah. Saya juga ada beberapa kebijakan yang mungkin saya tidak setuju terhadap Pak Jokowi. Iya, tapi carane wong NU ora kaya gue. Carane santri ora kaya gue. Para sedulur. Zaman rumiyin niku Nahdlatul Ulama para sedulur didiskriminasikan oleh Soeharto selama 32 tahun. Nganti wong NU mboten nangsal menduduki dudukan jabatan-jabatan yang strategis ing Indonesia. Nganti wong NU wedhus ngaku dheweke NU. 32 tahun dimarginalkan, dilecehkan, disempitkan gerakannya oleh Pak Harto dengan Orde Barunya. Kula arep takon. Ana Kyai NU sing ngendika Pak Harto korun? Ana Kyai NU sing ngendika Pak Harto niku adalah Fir'aun, ana apa ora? Artinya itu bukan cara-cara NU. Lho Kanjeng Nabi ngendika, man kariha min amirihi syai'an falyasbir. Barang siapa sing ora seneng, ora cocok ning keputusannya pemerintah, ning salah satu keputusannya pemerintah, falyasbir, maka sing sabar. Sebab angger kowe membuat provokasi akhirnya menyebabkan ada sebagian rakyat tidak mau taat kepada amir. Ketika tidak mau taat kepada amir, akhirnya menjadi sempalan-sempalan, akhirnya menjadi organisasi terlarang sing bubarakan kesatuan dan persatuan rakyat. Terjadi pertumpahan darah, fitnah antar rakyat Indonesia. Ini akan musibahnya lebih besar daripada kezaliman si amir itu sendiri. Maka nggak boleh. NU niku para sedulur, kekuatannya sampai 97 juta. Nyuwun sewu,
Malaysia niku penduduknya boten ngantos 20 juta. Brunei Darussalam paling-paling 500.000. Saudi Arabia niku penduduknya paling-paling 12,5 juta. Koncone sampai sing dadi TKI TKW dihitung sedaya. Qatar yang kemarin ada Piala Dunia penduduknya itu cuma 2,5 juta sampai 3 juta. Dubai itu hanya 2,5 juta. Bahrain hanya 1,5 juta. Kuwait penduduknya pun 7,5 juta. Nah, Totul Ulama anggotanya 97 juta. Berarti dari PBNU itu podo bari presiden, Pak. Podo bari raja Saudi, podo bari raja Qatar. Gimana mboten? Banser niku 7 juta. Niku para siapa Rasul? Kekuatan yang luar biasa. Nah, Totul Ulama pada waktu itu para siapa Rasul mengalami satu tragedi yang sangat luar biasa. Pada waktu tahun 71 sampai 73, nah Totul Ulama menjadi korban politik pertikaian antara 3 partai. Ngantos ning kono akhirnya para sedulur sampai akhir pada waktu zaman Orde Baru. Nah, Totul Ulama dibungkam oleh Soeharto 32 tahun, tapi NU ora pernah demo, NU ora pernah ngajarakan elek ngarang sampean. Justru ketika Pak Harto memberikan satu program repelita setiap 5 tahun sekali pembangunan, nah Totul Ulama menyetujuinya. Begitu ada program lagi apa? Yaitu adalah mengembalikan asas sebagai kebangsaan dan kenegaraan Indonesia, yaitu kembali kepada Pancasila. Pancasila dijadikan asas tunggal untuk berbangsa dan bernegara. Niku pada waktu niku Muhammadiyah be durung wantun, Ar-Isak be ora wani, NU sudah memutuskan setuju. Padahal yang dihabis oleh Pak Harto itu NU, tapi NU niku boten nate niku membuat satu hal-hal yang destruktif niku boten nate ngajari kados ngoten. Niki ajarane para ulama para kiai, termasuk niki ajarane Bayai Ihsan niki. Nggih napa mboten? Paham napa mboten? Ki mlongone sampean mlongo ngerti apa mlongo keder sampean? Wis ngerti ora ngerti sing penting mantung-mantung sampean. Ngantuk napa mboten? Ngantuk napa mboten? Nek sumpama maksud kula nek panjenengan ngantuk boten usah bubar. Sebab napa ngantuk kateng pengajian, wong ngantuk ning ngaji kali ngantuk ning griya niku benten. Nek teng griya boten angsal ganjaran, tapi nek pengaosan angsal ganjaran. Ki napa mboten? Mumet napa mboten? Mumet napa mboten? Mumet Gus niku ngadepi Indonesia. Mumet ora apa-apa mumet. Wong NU kudu biasa mumet. Senek mumet keringete metu. Nek keringete metu awak syarafe aktif. Nek syarafe aktif awake sehat. Nek awake sehat dawa umure. Jadi wong dawa umure niku saka awake sehat. Awake sehat saka syarafe aktif. Syarafe aktif saka medal keringete. Medal keringete saka mumet-mumet. Nek sumpahe masyarakat Purwokerto kepengen dawa umure gampang. Madosi sing mumet-mumet insyaallah dawa umure sampeyan. Ora percaya kancane sampean niku sing uripe mumet terus sing ora duwe arep sarapan mumet, arep mangan mumet, nyekolaken mondok ing pesantren ibtidaiyah ning kuliah boten dereng gadah yatrane mumet maning ki wonge ora duwe apa-apa. Mumet mawon. Badhe sarapan mumet tok-tok gruya dikampengi marang bojone mumet maning. Minal mumet ila mumet akhire napa niki masyaallah boten kraos. Niku saking pasar muter-muter wonten aji barang muter-muter ngantos ugi dumateng Karang Luas niku mangke montor mawon boten kraos 90 tahun taksi jajak taksi sehat mawon niki bibarokatil puyeng wal mumet niki. Le panjenengan uripe gampang mobile 3 mobile 4 ya terane katake sebulan sekali teng rumah sakit malih niki uripe kegampangan niki Pak. Terlalu gampang. Doyo-doyone gampang, mados sirgia gampang, ngangsali yatra gampang, ngangsali mobil gampang, motor gampang, ngangsali bojo gampang. Akhire matine yo gampang. Mulai panjenengan niku sampun terlalu gampang niku urip. Sing ana mumet-mumete sisit lah supaya panjang umure. Nek panjenengan pengen dawa umur niku sing pengen panjang umure panjenengan mados sing mumet-mumet.
Dina mboten. Para sederek prawu para sedulur. Lah panjenengan boten usah bupen ngaos teng mriki. Ngaji niku sing jenenge ngaji niku ngantuk kalih melek niku sami mawon angsal ganjaran. Dina mboten. Napa malih terus Kanjeng Nabi sapa sing rawuh teng pengajian ngantuk kali melek sami mawon bakal kerawuhan para malaikat. Allahumma pengen kerawuhan malaikat apa mboten? Pengen apa mboten? Iya, mudah-mudahan kerawuhan malaikatnya panjenengan. Mung bedane angger sing melek sing teko malaikat rahmat. Angger sing peot-peot ngantuk sisan sing teko malaikat Israil. Pencabut nyawa wis aja protes sampean foto bae malaikate. Mungkin apa mboten? Paling enak iku teko ning pengajian merem melek turu tetep oleh ganjaran balik nggowo ilmu akeh oleh ajaran opo maning jagong bari bungkusan sampean sing ora ngomong dikai bungkusan nyong sing ngomong dikai tisu tok jelas panitiane ora bener ya. Angger kiai teko niku aja diperintah maem disit, diperintah ngopi disit. Maem disit aja diperintah ngomong disit, maem disit ben wetenge warep penak. Lah iki to langsung ngomong malah dikai tisu pripun sampean niku. Sampean sing ora ngomong dikai bungkusan nyong dikai tisu sampean. Mungkin apa mboten? Ayo podo ngaji parek bari ulama. Sopo sing seneng ngaji ganjarane oli su. Sopo sing seneng ngaji ganjarane oli su. Mungkin apa mboten? Mungkin apa mboten? Lah niku para rasul sedaya mawon. Pengen mlebu swarga napa mboten? Pengen apa mboten? Kira-kira potongan panjenengan potongan swarga napa potongan neraka sampean iki? Angger dideleng ta ya berangasan kaya gue. Susah mlebu swarga nih potongan kaya gini. Nyong arep takon ning ibu-ibu, Bu. Bu. Niki siwek panjenengan badhe pengausan mriki dugi teng pengausan ngangge minyak wangi napa mboten? Alhamdulillah. Nek ketemu bari bapake bengi Jumat nganggo minyak wangi apa ora? Lah iki salah calon neraka nih sampean iki. Lho sampean ku anggar ketemu bari bojone wong, teng pengajian niku ketemu bari bojone wong. Ketemu bari wong liya. Lho sampean ku nganggo minyak wangi, ketemu bari bojone dhewe ku anggone balsem kayu putih, PPO. Memang si bapaknya dianggap nyamuk demam berdarah apa sampean niku? Nggih napa mboten? Ayo podo dedonga besok mlebu su. Ayo podo dedonga besok mlebu swarga. Nggih mboten pripun carane? Yen ana pengajian ayo podo teko. Aja podo lunga nganti rampung donga. Nggih napa mboten? Nek donga dereng rampung aja bubar, Bu. Biasane ibu-ibu niku sahibul bubar. Lah sapa sing bubar tek dongakenan ning aku muga-muga bojo lanange pada kawin maning. Tumen nemen iki. Nggih napa mboten? Niki jenenge salat. Solawat itu awalnya madhur Rasul, memuji Kanjeng Nabi, tapi mengalami makna ittisaian, perluasan makna, nasihat akhirnya mlebu ning solawat. Mila solawate sampeyan ning hadro isine nasihat kabeh. Nggih napa mboten? Nasihat kabeh asale madhur Rasul. Demen marang Kanjeng Nabi, tapi isine nasihat. Bapak-bapak pengen nasihati ibu ya kali solawatan. Ojo kali cangkem nih, dari cangkem gegeran tukaran orang peragat-peragat. Ibu-ibu kepengen nasihati bapak, orang wani. Ojo bari cangkem mangko tukaran. Sarang nopo, sarang solawat. Solawat itu media untuk mengakurkan, media komunikasi. Di saat dengan yang lainnya akan terjadi sesuatu yang bahaya. Dengan solawatan insya Allah aman.
Ibu-ibu kepengen nasihati si bapak, kali solawatan. Ibu-ibu ning dapur pura-pura ngulek sambel, ning solawatan. Jalan ning Purwokerto, tuku sandal gawean Jepang. Jalan-jalan ning Purwokerto, tuku sandal gawean Jepang. Ojo kemek bojo loro, bojo siji pangane kurang. Ojo gemek bojo loro, bojo siji pangane. Ibu-ibu semangat nemen ya. Gina mboten mlakune wis doyong, wis pantes di apal kabeh ke selawatan itu. Mripate wis kabur, wis pantes di awake podo garing pengene kawin. Lah kowe apal nemen ki bojo sampean ya. Cangkem ora bisa mingkem wis kudu di. Nah, cara si bapaknya ngomong jadi bini jangan bawel, kerjaannya cuma ngok. Apal kabeh ki bocah. Kagak ada duit rewel, asal banyak duit nem. Asal getok pakai ketepil, lakinya disuruh ngepel. Besok masuk ke neraka wel, tampang kaya wewe. Syukur ngaku dewek. Ibu-ibu ora dirasani ngaku dewek nyonge syukuran. Sing nganggo kudunge plengsat-plengsot ke wewe gombel temenan nggih, Pak. Kowe bojone sapa kowe nganggo kudung ora bisa kowe Purwokerto, masyaallah Purwokerto. Tarik maning mlengsot maning ayo sirat. Model kayak kowe dikawin marang sampeyan. Di guang bae pinggir laut mana ning Kebumen Karangbolong, tumbale Nyi Roro Kidul ki sedeng ya, Pak. Kowe anggur ngomong kudung ibu-ibu ngemek kudung wae kaya kowe. Mungkin apa mboten? Lah iki lah sholawat nasihat jenenge sholawat wonten nilai ta'abudiyah, nilai ibadah, nilai ubudiyah. Mila sing jenenge sholawat nganggo bahasa Arab ora apa-apa, tur sampean ora ngerti ora apa-apa. Wong jenenge ubudiyah kok. Napa mboten? Nek ibadah niku mboten mlebu akal. Sampean nek sembayang, kenang apa sih ana ruku, kenang apa sih ana sujud, ora usah diakal-akal, ora usah rasionalisasi ibadah, ora usah. Zaman sekarang kadang-kadang sok pinter. Kadang-kadang sok pinter. Orang tuh gerakan sholat itu maksudnya adalah seperti gerakan senam. Mengaktifkan syaraf, metu keringet sedoyo, dawa umurnya awake sehat. Disangka niki paling bener, paling hebat wong, padahal ke wong sing paling kemplu. Akhirnya jari ibu-ibu sing tukang senang, ya wis angger kaya kowe tah nyong wis sering senam jadi ora susah sembayang maning ndasmu. Akibat seperti itu, gini apa mboten? Yang namanya sholat hajat itu adalah media kita dalam meminta kepada Allah. Dengan barokahnya sholat hajat, kita minta kepada Allah untuk urusan-urusan dunia hanya kepada Allah. Itu dianggap manusia yang paling agamis, paling hebat, padahal manusia yang paling jahil. Akhirnya wong Purwokerto sembayang hajat angger pengen sugitok, pengen toko laris, adulane laris. Bar sembayang hajat ping pirang-pirang adulane ora laris-laris, nyewot marang Gusti Allah. Sembayang hajat ora dadi, ora diterus nak ndasmu. Apa sebab panjenengan tidak mengerti nilai ubudiyah? Gina boten? Miko wong salat di ora ning otak, nek ngerti ana ning otak, nek ibadah termasuk demen bari iman ana ning ati. Adu-aduan, wong ibadah ora kudu ngerti, wong maca selawat ora ngerti ora apa-apa. Sampeyan maca selawat bar sanji, boten ngertos Bos, teng artose mboten paham, ora apa-apa. Sing penting waca selawat. Aja barak ora ngerti ning artine, ora apal ning lafade, ora apa-apa wong Purwokerto. Kanca-kancane apal sedaya marhaban ahlan wa sahlan marhaban ya khairodai. Sampeyan ora apal ning lafate mung lagune tok iso ora apa-apa, sing penting akhire kompak. Nggih napa mboten? Para sedherek para sedulur sedaya,
walamma aradallahu ibraza haqiqatihil muhammadiyah wa idharahu jisman wa ruhan bisuratihi wa ma'na. Ngerti nih? Mboten paham, mboten apa-apa wis bebas. NU ku enak, ora ngerti ora apa-apa. Kenapa? Lah wong sing dadi kiai ini maca ora ngerti artine mulai sampean sing duduk kiai. Wong ustad sing maca mung ngereng-ngereng tok ngertine ora. Wis sampean sing mangkut-mangkut, ngerti ora ngerti mangkut-mangkut ya Gus. Naqalahu ila maqarrihi min sadafati aminah az-zuhriyah wa khassaha al-qaribul mujibu bi an takuna ummal li Mustafa. Ngertos ning ngartose ora apa-apa. Ora ngerti ora apa-apa. Iman kaitane dari ati. Niat ibadah hubungan bari iman ana ning ati. Syarate iman iku demen mahabbah iku min af'alil qulub termasuk pekerjaan ati. Urusan ibadah demen bari niat ana ning ati, ora ana kaitane bari akal. Mila agama ojo diakal-akal. Agar agama diakal-akal bakal dari kancane iblis diusir marang Gusti Allah taala. Napa sebabe? Al Imam Sahibut Ta'wil Abu Ja'far Muhammad bin Jarir At-Tabari ngendika bahwa iblis diusir marang Gusti Allah margi takdimul aqli 'alan nas, mendahulukan rasionalisasi agama ketimbang nas doktrin saka Gusti Allah taala. Kaya kowe ora usah dipikirin, ngerti ora ngerti mantuk-mantuk beres, mikir apa sak beres. Pati mumet bae. Nggih napa mboten? Para sedherek para sedulur sedherek mawon. Maka dari itu para sedherek agama ini adalah agama Allah. Quran ini kalamullah. Hadis ini kalamu khairil bariyah. Itu adalah ucapan dawuh Kanjeng Nabi seapik-apike makhluk. Angel kowe kabeh pengen memahami Quran, aja pada bari maca koran, aja pada bari maca majalah. Quran itu ana sastrae dalam Arabiyah, yaitu bahasa yang memiliki satu kedalaman sastra yang sangat tinggi. Quranan Arabiyah. Orang mung bisa dipahami ning wong sembarang, Pak. Maka dari itu para syekh, para sedulur, para ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah ngendika surutul ifta wal ijtihad wa surutul istinbat, termasuk istinbatul ahkam wa istinbatul hikam, menggali kandungan hukum Al-Quran, menggali hikmah-hikmah yang ada di dalam Al-Quran niku kedah wonten syarat ijtihad, syarat tafsir Quran, syarat dadi mufti iku ora sembarangan. Malah Imam Suyuti nyarataken nganti 71 syarat. Iwa model kayak kowe, nahwu sorof masih belang-belentong, nasrif masih pada salah, arifat fatwa paduan baik. Iki sing jenenge wong Idul Adha iku korban wedhus siji ora apa-apa, nganggo wong 7, nganggo wong 10, nganggo wong 100 ora apa-apa. Dalile apa? Kanjeng Nabi bene hadise ana. Apa sing hadis Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi niku korban wedhus sing nganggo umat kabeh. Berarti ki sing ngarani udhiyah satu wedhus bisa nganggo 10, bisa nganggo 100 sampean. Ndasmu ki kecil wong ora pernah ngaji iki. Kecil wong ora pernah naboten nate mondok ing pesantren akhir kaya kiye. Mila belajar hadis aja langsung maring matan hadise, belajar Quran aja maring langsung ning mushafe. Belajar Quran karo hadis melalui para ulama para kiai ini sing bener to. Nggih napa mboten? Lagi para siapa rasul. Lagi para siapa rasul. Iki karena memegang agama wiqayatuddin. Ngerakso agama, ngerakso akhlak, ngerakso rakyat, ngerakso ukhuwah Islamiyah, ngerakso ukhuwah wataniyah, persaudaraan. Jangan sampai terjadi pertumpahan darah, jangan sampai terjadi perpecah belahan masyarakat, jangan sampai terjadi kekacauan di kalangan umat Islam ono ning Indonesia. NU ngerakso
dari memahami Islam secara rahmat, yaitu secara kasih sayang. Bila NU ini ku bansere difitnah anti kalimat tauhid, NU ora pernah nyewot, bansere ora oleh nglawan. Sebab apa? Sebab sing mitnah wong jahil kabeh. Wong kemplo ora bener. Umbaren wis wong kemplo wong jahil kok mengko hancur dewek, rusak dewek. Umbaren pe hancur dewek. Akhirnya blimpung dewek, hancur dewek. Tetap sing muncul adalah Nahdlatul. Nahdlatul Ulama pada waktu zamannya Bung Karno, para sedulur, ketika masuk di Nasakom, orang-orang curiga yang namanya Masumi itu menfitnah Nahdlatul Ulama, NU mendukung PKI. Batok kepalanya bawah kalau dibuka isinya palu dengan arit. Nopo kemudian bawah jawab, ora. NU ini bereaksi, ora. Umbaran. Sejarah telah membuktikan NU tetap eksis. Masumnya dihancurkan marang Gusti Allah. Ora bener sih gue. Dakwah Islam bari fitnah, menghalalkan fitnah, menghalalkan ghibah, menghalalkan menjelek-jelekan antar umat Islam, menghalalkan menjelek-jelekan antar para ulama, menghalalkan melaknat orang, memberikan julukan yang tidak benar, apalagi julukannya adalah julukan ba'dal iman, kefasikan setelah iman, dijuluki kafir, dijuluki munafik, dijuluki fasik. Ini bukan cara-cara NU. Akhirnya para Gusti Allah betul. Gusti Allah boten setuju, boten kersa. Para sedherek para sedulur-sedherek mawon. Lah niki para sedulur-sedherek mawon. Maka dari itu panjenengan boleh punya pengajian, panjenengan boleh membuka majelis, tapi dalam rangka fadhailul a'mal. Dikatakan sholawat, katakan doa. Boten doa panjenengan nasihati sing apik, akhlak sing apik. Jangan suka berfatwa hukum syariat, istinbatul ahkam. Menggali langsung hukum Al-Quran, hakim menggali hukum Islam dari Al-Quran secara langsung, dari hadis secara langsung. Sementara panjenengan itu keilmuannya dereng mumpuni, koyok dene Imam Syafi'i, koyok dene Imam Malik, koyok dene Imam Hanafi, koyok dene Imam Nawawi, Imam Rafi'i, koyok dene para ulama salaf zaman rumiyin. Jangan berani-berani berfatwa le panjenengan pengen jadi ahlus sunnah wal jamaah kelawan lurus. Gusti Allah niku alimun khabir. Gusti Allah niku adalah zat yang maha mengetahui dan zat yang maha teliti. Mungkin apa betul? Ojo sampai tampil ngrasane ulama paling pinter se-Indonesia. Wis sing ngrasane Habaib nyong ki keturunane Kanjeng Nabi, nyatane ngomongnya bertentangan bari Kanjeng Nabi. Nyong iku Habib, iku keturunane Kanjeng Nabi. Di dalam diri saya ada darahnya Rasul, tapi sikap tingkah malah kubu kaya Abu Jahal. Ojo dikintil wong model kaya kiye, Pak. Wong jahil kok dikintil mang sampean. Ke agama-agamane Gusti Allah bukan agamanya Habaib. Ini agama-agamane Gusti Allah. Kanjeng Nabi pe wedhos, Kanjeng Nabi pe wedhos ngrekso agama Islam kelawan bener niku. Napa mali para ulama para kiai, napa lami ulama-ulama Habaib. Insyaallah ulama-ulama minal Habaib ora bakal wani kaya sampean. Sampean ora ngerti agama, ngaji Quran ora pernah. Sampai di kono ngerti agama ora pernah, naku sorof ora bisa, mondok ora pernah, mungan adalah nasab tok sesat sampean. Sampean bisa dilihat tuh bagaimana tuh syaratnya dari kalangan ahlu baitir Rasul zaman Romain. Kenapa timbulnya Syiah? Karena terjadi fanatisme terhadap para habaib. Sing habaib ini kuno mengagungkan nasab tanpa dengan ilmu. Makanya Al-Imam Abdullah Al-Attas, yaitu Abdullah Al-Attas, yaitu adalah Habib Abdullah Al-Attas ngendika Rasul dumatan kitabipun Zuhurul Haqaiq fi Bayanit Taraiq, ngendika Rasul bahwasanya al-iftihar bin nasab niku kedah satu bil ilmi wal amal. Kedah ana ilmune, kedah ana amal bukine. Lamun sumpama bil ilmi tok bidunil alam di bidunil amal niku sufalatun. Proses ini adalah merupakan kehinaan, Pak. Para sedulur, al-iftihar bil ilmi dunal amal bisu jadi safalatun, yaitu kehinaan, kesoran bakal diece marang wong. Wa bil amal bidunil ilm mung amale tok, tapi ilmune langka, dolalatun bisa sesat. Gini apa betul?
cerai para sedaya mawon. Mila boten angsal membanggakan diri sumpah nasab sebagai nasab Kanjeng Nabi, keturunanipun Kanjeng Nabi, tapi seolah-olah dia mau melakukan apa saja sing haram, sing halal, sing elek, sing ora apik dilakoni kabeh. Ojo ngaku keturunan Kanjeng Nabi sampean. Mirangaken Kanjeng Nabi sampean, ngisin-isinaken Kanjeng Nabi. Mila keturunane Wali Songo sedayane habaib, tapi boten wonten sing iftihar bin nasab. Boten wonten kono ngaku nasab kados ngeten Kanjeng Nabi, ngaku putune Kanjeng Nabi, boten wonten. Napa sebab napa? Sebab taqdimul ilmi wal akhlak wal amal, mendahulukan ilmu, akhlak dan amal. Sebab apa ini agama kene Gusti Allah, duduk kene nyong. Nggih napa mboten? Ojo bara sampean kali kula sing bin-bine wis ana 40, 39, ban bin. Kanaan bine langsung bin Nuh bae, ora bener dilaknat marang Gusti Allah. Kanaan bine langsung bin Nuh, putrane Nabi Nuh dilaknat marang Gusti Allah. Sapa sing wani ni Gusti Allah maju ning ngarepane nyong. Ana sing wani ning ngarepane Gusti Allah maju ning ngarepane nyong tendang nang nyong. Ginapa mboten? Ginapa mboten? Para seliki, para seliki. Ini banyak satu fenomena semacam ini. Ono kadang-kadang ning kono kiai sing ora bener, angger ngomong sembarangan, Masya Allah. Angger fatwa sembarangan, ngalak ngelek meneh, ngalak elek meneh. Niki angger panjenengan boten paham, niku boten disukani petunjuk niki para sedulur. Niku akhire panjenengan boten paham. Pundi kiai sing apik, pundi kiai sing sae, pundi sing boten sae. Pundi sing apik, pundi sing elek niku boten paham. Napa malih para sedulur banyak di kalangan yaitu adalah generasi muda Nahdlatul Ulama sing kadang-kadang akhirnya salah paham. Akhirnya salah paham para sedulur. Ngakune NU ngelek enek Pak Said Agil. Ngakune NU geting marang Yai Ma'ruf Amin. Ngakune NU kupluk ke NU. Aku itu NU tapi saya tidak suka sama Said Agil. Saya tidak suka sama si Ma'ruf. Masya Allah. Ki Ma'ruf Amin putune Mbah Nawawi Banten sing duweni kitab Nihayatuz Zain. Iku sedaya pesantren ngalah barokah ning kitab Nihayatuz Zain. Putune wonten dados wakil presiden Ki Ma'ruf Amin. Ning model kiye di Ma'ruf kupluke NU. Kampung bae wong kowe. Nggih napa mboten? Niki saking jahile. Kenapa? Karena ngadepi gurune jahil. Akhirnya bin jahil. Kenapa mboten? Kanjeng Nabi ngendika, saya di zamanun bakal teko sijine zaman napa ya Rasulullah? Wong Islam ki ora seneng marang ono wong Islam ora sing ora seneng marang kiyaine. Sayyidina Umar langsung tampil ya Rasulullah. Dzani anatulahum ya Rasulullah. Biarkan aku akan memerangi mereka ya Rasulullah. Sinten? Masa wong Islam kok orang geting? Apa orang seneng marang ulama? Malah orang seneng marang kiai ini? Kanjeng Nabi ngendika ya Umar, zamannya bukan berada pada zaman kamu, tapi zamannya nanti zamannya akan datang. Saiki sing didhawuhaken Kanjeng Nabi teko kiai ini dielek-elek. Bagaimana Kang Said Agil sebagai ketua PBNU dielek-elek? Dan bagaimana asumsi itu masuk di kalangan pikiran dan hati di wong Purwokerto? Bagaimana mereka mendesain sedemikian rupa supaya masyarakat Indonesia benci terhadap Ki Ma'ruf Amin. Mendesain sedemikian rupa supaya masyarakat benci kepada pemerintah. Supaya masyarakat benci kepada orang yang tidak sejalan dengan mereka. Ini adalah cara-cara orang munafik yang ditanamkan oleh orang Yahudi. Dan orang Yahudi itu membuat satu sekte keislaman yang sangat berbahaya. Yaitu yang disebut Wahabiyah. Ini untuk menjalankan satu misi-misi memecah belah umat Islam, untuk menghancurkan nama baik Islam. Diciptakan adalah Islam gaya Wahabiyah. Aku udah duelek-elek di kafir-kafir. Mungkin sampean tahlilan, mungkin sampean sholawate podo dari NU, mungkin panjenengan tawasule sami kali NU, mungkin panjenengan ziarah kubure sami kali NU. Tapi kalau pergerakan dakwah harokahnya, harokah politiknya, harokah sosialnya, harokah keagamaannya sudah mirip-mirip Wahabi. Melenceng sampean saka NU, akhirnya sampean sibron fasibron, sejengkal demi sejengkal akan menjauhi Ahlus Sunnah wal Jamaah. Na'udzubillah min
Na'udzubillah min. Mila persebar boten angsal, Pak. Ne panjenengan niku sumpama boten setuju dumateng tiyang niku sampun memberikan julukan. Gusti Allah ngendika para syarek para sedulur, ya ayyuhalladzina amanu la yaskhar qaumum min qaum asa ayyakunu khairam minhum wala nisa'um min nisa' asa ayyakunna khairam minhun. Sampean ku aja saling menjelek-jelekan, menjatuhkan satu sama yang lain. Jangan saling meremehkan satu sama lain. Mungkin apa mboten? Para syarek para sedulur sedaya mawon niku. Wala talmizu anfusakum. Aja ngelek-elek awake dhewe. Kenapa ning kono Gusti Allah ngendika anfusakum? Sebab wong Islam iku padha bari awake dhewe. Ngelek-elek wong Islam padha bari ngelek-elek awake dhewe, Pak. Gini apa mboten? Wala talmizu anfusakum. Ini adalah dorongan saka Gusti Allah. Sing jenenge wong Islam iku kan nafsin wahid, kaya jiwa yang satu, kaya raga sing satu. Ojo saling tuding, ojo saling injek, jangan saling meremehkan, jangan saling mencaci maki, jangan saling menjatuhkan, jangan saling menfitnah. Fitnah mengatasnamakan agama, saling menjatuhkan mengatasnamakan agama. Ini adalah muncul ketika Wahabi diciptakan oleh Profesor Dr. Versi Cook tahun 1889. Akhirnya terbelah dua, Islam menjadi ada Islam yang digunakan dengan cara-cara yang tidak benar untuk menciptakan fitnah mengatasnamakan Islam. Bubar niku agama, Pak. Maka akhirnya persepa-persul ketika terjadi kerusuhan antar umat Islam. Umat Islam saling baku hantam, fitnah dimunculkan. Umat Islam saling menjelek-jelekan, saling mencaci maki, kata-katanya jauh daripada akhlak, kata-katanya jauh daripada kebenaran. Yang tercoreng nama baik Islam, pada akhirnya yang dirugikan siapa? Mu'allaf orang Islam yang ada di Inggris dicaci maki oleh masyarakat Inggris. Tersiksa gara-gara omongannya sampean. Mu'allaf sing ono ning Singapura, sing ono ning Belanda, sing ono ning Amerika, sing ono ning Eropa. Kabeh dibuli habis-habisan, dicaci maki habis-habisan akibat sikap tingkah laku yang sama sekali mereka tidak pernah melakukan tapi dilakukan oleh sampean. Akhirnya kuno imbasnya sampai ngono. Menurut sampean kudu paham Gus Dur. Pada waktu terjadi 97-98 penyerangan orang-orang Chinese waktu itu Gus Dur langsung marah. Apa sebabnya? Dalam rangka membela umat Islam. Sebab si umat Islam sing Cina nyong itu pada waktu ke masih ono ning India. Umat Islam di Cina diusir sedaya. Itu termasuk pesantren yang tertua di sana. Itu asalnya kayaknya dari India. Itu ada 2000 lebih anak-anak kecil lagi menghafalkan Quran, belajar Quran di sana. Belum orang lainnya. Itu kira-kira santrinya ada 5.000 sampai 8.000. Kiai ini diusir. Gara-gara apa sing ono ning Indonesia, Pak? Iku sing Gus Dur ning kono nangis kaya kowe. Dudu masalah Cina, dudu masalah wong Cina kenal Islam. Wong Cina iki kaya ora. Gus Dur ku mikir iki wong Islam sing ono ning Belanda, wong Islam sing ono ning Inggris, wong Islam sing ono ning Singapura, wong Islam sing ono ning Cina. Jangan sampai mereka jadi korban terhadap apa yang telah kita lakukan. Iku Gus Dur. Mila akhirnya Gus Dur niku klarifikasi teng Cina, klarifikasi Gus Dur teko mono. Gus Dur ngendika Gus Dur niku mampir ning sedaya universitas. Toriko yang besar di Cina mengatakan bahwa Islam itu tidak benci Cina. Itu adalah merupakan bangunan yang mengatasnamakan Islam. Sekelompok yang mengatasnamakan Islam yang jauh dari nilai Islam. Dan itu adalah tidak benar, kami tidak setuju. Justru Kanjeng Nabi kami Rasulullah itu mengatakan utlubul ilma walau bisin. Nuntutlah ilmu itu sampai ke negeri Cina. Wong Cina ne kaget. Ternyata Islam itu ora geding marang Cina. Akhirnya disebutakan kue ceramah Gus Dur niku disebaraken ning wong secidok bahwa Islam itu tidak pernah benci kepada Cina karena Islam itu adalah peradaban masa yang akan datang rahmatan lil alamin. Dawe Gus Dur Kanjeng Nabi ngendika utlubul ilma walau bisin. Berat akhir masyarakat Cina mengadakan transformasi pemikiran sing mone keting marang Islam, akhirnya ora dadi sengit marang Islam,
akhirnya gurune nyong sing India diperintah balik maning ning Cina ngurusi pesantren maning. Iki barokah Gus Dur, iki kadang-kadang otakmu ora ngerti. Mung nyalakan Gus Dur kafir, Gus Dur buta mata, buta hati, ndasmu. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Lah iki para sirek para selojo kaya kowe sampean iki. Iki para sirek para sul. Wala tanabazu bil alqab. Ini panjenengan ngerti agama wala tanabazu bil alqab. Janganlah kamu saling tuding, nek geting ning wong iku aja ngupai julukan. Bi'salismul fusuq ba'dal iman. Bi'salismul fusuq ba'dal iman. Apa bisal ismul fusuq ba'dal iman? Yaiku adalah ya lakon niku. Lakon dikefasikan setelah iman. Sejelek-jeleknya julukan adalah julukan yang menjuluki orang setelah iman. Apa? Ya kafir, ya fasik, ya munafik. Julukan sing ora apik. Napa malih wong kuwe niku masih ngucap syahadat. Nek wong masih ngucap syahadat, nek wong masih sembahyang 5 waktu, nek wong masih seneng ning masjid, nek wong masih seneng ngurusi Islam, nek wong masih pangerane Gusti Allah, nabine Kanjeng Nabi Muhammad, kitab Al-Qur'an, mereka adalah saudara sama-sama umat Islam. Ojo dikafir-kafir, ojo dimunafik-munafik, Pak. Mungkin apa mboten? Ora kena, para sedulur. Bi'salismul fusuq ba'dal iman. Niki apa sejelek-jeleknya julukan adalah julukan setelah iman kafir. Dia kalau kafir, ya ini adalah kafir, munafik, Fir'aun, Korun, Haman. Ngerti apa dasmu ya? Kenapa mboten? Ngerti tafsir apa? Alfiyah pernah apa orang? Usul fikih pernah belajar apa orang? Sulabul Munawwarah pernah belajar apa orang? Uqudul Jumal Jauharul Maknuni pernah belajar apa orang? Ngerti ini usul tafsir, usul hadis apa orang? Ngerti cara bagaimana kaifiatul istinbatil ahkam, bagaimana cara istinbatul ahkam? Ngerti apa orang? Orang ngerti. Ojo lok fatwa kowe ndasmu. Nggih napa mboten? Sampian itu adalah orang yang diikuti oleh masyarakat, berbicara pada porsinya. Ketika sampian itu adalah budayawan, sampean bicara tentang budaya. Ketika panjenengan senian bicara tentang seni. Ojo mlebu ning era tafsir Al-Qur'an, ojo mlebu dumateng zona tafsir langsung ning hadis. Ini urusannya para ulama, ora kabeh ulama wani. NU ke uki-ukiane ora wani. Akhirnya watir salah. Ono fatwa sing salah. Wis ning kalangan kampus iki lagi usum iki. Nek wong ninggalaken sembahyang ora wajib dikodhok. Sing dikodhok adalah puasa. Alasannya hadisnya Kanjeng Nabi. Dumateng Siti Aisyah. Jare Siti Aisyah ngendiku umiltu biqadha'i isyam walam umar biqadha'i shalah. Nyong diperintah mengodo puasa, tapi nyong ora diperintah ngodo sembahyang. Berarti sembahyang anggar ditinggal orang wajib dikodho. Nek puasa nek ditinggal wajib dikodho. Ini menyesatkan, Pak. Sebab napa niki tiyang jahil. Wong jahil langsung nih hadise. Ora belajar bagaimana asbabul wurudnya. Tidak belajar bagaimana para ulama, para kiai, ulama-ulama salaf semacam Imam Nawawi di mana mazhab Syafi'i, mazhab Hanafi, mazhab Maliki, mazhab Hambali, mazhab Auza'i. Termasuk para mazhab Tsauri. Termasuk mazhab Bukhari, Imam Bukhari. Bagaimana? Kita ngomong bae sembahyang anggar ditinggal orang wajib dikoto. Nek puasa wajib dikoto. Buktine hadis Siti Aisyah. Padahal nek panjenengan diulik riwayate napa? Iki riwayate Siti Aisyah niku haid teng sasi Ramadan niku menstruasi. Begitu Ramadan Siti Aisyah niku haid. Tanglet dumateng Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, kula niku teng sasi Ramadan niki haid. Lah apa yang harus aku lakukan ya Rasulullah? Jare Kanjeng Nabi, ya Humairah, kowe puasa dibatalna, ojo sembayang. Engko anggere wis suci ngomong ning aku ya, nggih ya Rasulullah. Bar wis suci ngomong ya Rasulullah, kula sampun bersih. Pripun apa yang harus aku lakukan ya Rasulullah? Kanjeng Nabi ngendika, ya Humairah faktasili adus sasira. Bar wis adus kowe sembayang puasa kaya mau diterusna, tapi sembayang kang wis liwat ora usah diqadha. Puasa tok sing diqadha.
Berarti iki ngodo sembayang ora wajib, iku sing wajib ngodo puasa iku bagi wong wedo sing haid ning wulan Ramadan. Wong lanang ora usah melu-melu. Angger wong lanang kepengen sembayangnya ditinggal ora wajib dikodo, ya gampang sampeane haid disit kaya kowe. Gini apa mboten? Lah iki para sahabat lucu akhirnya para sahabat Rasul. Wonten niku para sahabat Rasul. Akibat terjadi euforia iftihar, akibat terjadi ujub, akibat belajar syariat ora belajar tasawuf, akibat belajar hukum tapi ora belajar akhlak, bicara agama pedas, bicara agama lantang, sementara modale ning kono empot-empotan. Ono sing nasrifi tasrifan salah kabeh, nafsiri Quran salah kabeh, mendika Quran salah kabeh. Maka dari itu sampean jangan bicara zona Quran, jangan bicara zona hadis. Itu kalamullah, bukan kalame wong, duduk kalame manusia. Iku kalame Gusti Allah, iku hadise Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku ngendika para rasul nyong iku diparingi marang Gusti Allah taala jawami al kalim. Jawami al kalim niku napa? Al kalam al jami. Simple tapi kandungannya maknanya sangat dalam. Niku hadise Kanjeng Nabi. Nek ora bisa aja wani-wani sampean. Mila para sedulur, Imam Malik ngendika, Imam Syafi'i yang ngendika bahwasanya aku iki belajar tafsir ora langsung marang mushafe, tapi aku belajar tafsir saka guru aku Imam Malik. Aku belajar hadis ora langsung maring matane, tapi aku belajar hadis iku adalah belajar marang gurune nyong. Kiye sing disebut wa'tasimu bihablillah, berpegang teguh marang taline Gusti Allah. Tali niki sanes tali niki kabel, hablun niku kabel, berpegang teguh sira kabeh marang kabele Gusti Allah. Mal farqu baina tali wal kabel. Apa bedane antara tali bari kabel? Bedane nek tali ora ana setrume, nek kabel tempate setrum. Kenapa kabel tempate setrum? Wa'tasimu bihablillah, berpegang teguh marang kabele Gusti Allah, sebab agamane Gusti Allah niku penuh dengan setrum nur cahaya Gusti Allah taala. Allahu nurus samawati wal ard. Allah adalah cahaya langit dan bumi. Cahaya niku mengandung setrum. Kanjeng Nabi diturunakan ning Kanjeng Nabi ke nurun fauqa nur, cahaya di atas cahaya. Kanjeng Nabi niku mengandung setrum. Gini apa mboten? Melalui malaikat Jibril, malaikat khuliqa min nur, diciptakan dari nur. Setrum malik. Pokoknya apa? Al-Qur'an inna hadzal qur'ana hablullahil matin wan nurul mubin. Sing jenenge Al-Qur'an salah satu daripada kabel Gusti Allah yang memancarkan cahaya sing bisa nguripaken, sing bisa nerangaken uripe panjenengan sedaya dunia akhirat. Al-Qur'an kabel Gusti Allah mengandung nur cahaya ana setrume. Ngantos disampaikan di batang para ulama sing sanate nyambung. Ulamanya disebut al-ulama misbahu hadhil ummah. Ulama adalah lentera listrik umat Islam. Listrik lentera mengandung setrum. Mila wong belajar Quran, belajar marang taline Al-Quran ning Gusti Allah taala iku apa? Jari Al-Imam Sahibut Ta'wil Abu Ja'far Muhammad bin Jarir At-Tabari, taline Gusti Allah awalnya adalah malaikat Jibril. Awalnya sebelum malaikat Jibril adalah Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi setelah Kanjeng Nabi Al-Quran. Setelah Al-Quran ning kono para rasul adalah para sahabat, para tabi'in dan tabi'in, dan pada akhirnya para ulama, dan pada akhirnya ulama-ulama sing gadani sanadun muttasilun ilaihim, yaitu adalah sanad sing kabele tepung nyambung marang ulama-ulama zaman rumiyin, termasuk sahabat, tabi'in lan tabi'in dumateng mazhab-mazhab ulama-ulama salaf Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kabele nyetrum nyambung, akidane nyambung, kabele nyetrum nyambung, syariate nyambung, kabele nyetrum nyambung, hadise nyambung, tafsire nyambung, Qur'ane nyambung, agamane nyambung. Akhirnya agamane Gusti Allah dengan berkembangnya dunia sedemikian rupa orang bakal robah. Apa sebabnya? Sebab panjenengan tetap subutul akdam, gadani satu ketetapan, yaitu ati bari pijakan. Apa? Agamane Gusti Allah diaktualisasikan, sementara dasar-dasarnya tetap nyambung marang Kanjeng Nabi. Iki sing disebut wa'tasimu bihablillah. Mila panjenengan iku para sedulur,
Belajar Quran kudu ana apa nih? Kudu ana sanate. Awas ngati-hati. Nyong iku pernah wong ning Buntet. Gus alhamdulillah Gus. Niki anak kula sampun apal Gus 17 juz. Umure melalui headset ke ora dipahami tajwide. Akhirnya ngaji kawit awal mali teng Buntet pesantren. Jangan sampai terjadi seperti itu. Para silver ngapalkan Quran bin nazar dengan cara kulo kali panjenengan ngapalkan apa maca Quran, belajar Al-Quran dengan melihat tidak dihafalkan, itu juga harus ada sanadnya. Napa maline panjenengan hifdzul Quran, menghafalkan Quran, kudu ana sanate ge enu. Belajar hadis ana sanate ge enu. Ginapa mboten? Nggak ojo-ojo para baca Quran pada hadis, belajar ilmu jurmiyah, kitabul ajurumiyah. Wong jarene para ulama ngendika idil kalamu dunahu la yufhama. Sing jenenge Quran kalame Gusti Allah kali kalame Kanjeng Nabi dunahu tanpa nahu sorof layub hama makanya lan niku apa sampai buka kitab Mughnil Labib karangan Imam Ibnu Hisam lam niku artinya linafdil abad kanggo nafeaken selamanya sampean tanpa nahu sorof selamanya tidak mungkin sampean bisa memahami Al-Quran. Milone jari Imam Malik luwih keras maning. Jadi Imam Malik ngendika, sopone wong sing nafsiri Quran, ngomong masalah Quran, ngomong masalah agama, tapi dheweke ora ngerti ning nahwu sorof, ojo dirongo kena wa in asoba, walaupun ketika itu benar. Apa sebabnya? Sekali-kali wong model kayak bisa nyasaraken sampean. Wis wancine teko nyasaraken sampean. Mila hati-hati sampean, ojo mung wah kita viral, mau viral apa sampean iku. Agama di viral kaya kuwi. Mungkin apa mboten? Para sedherek para rasul, milih guru. Belajar hadis ono sanate, belajar nahwu sorof ono sanate. Belajar tafsir Quran ono sanate. Nganti belajar tarikh sejarah ono sanate, belajar fikih. Nganti nyong iku belajar muhadzab ono sanate, muhadzab sampai dumateng muallife ono sanate. Napa malih kitab semacam kitab Imam Al-Jaziri ya juga adalah kitab Madzhabul Arba'ah. Iku mesti wonten sanate. Kitab Risalah nganti dugi Imam Syafi'i ono sanate niku yang enu niku. Belajar tasawuf kitab Sumama, napa Rasul. Belajar tasawuf seperti kitab Imam Ja'far Al-Barzanji atau seumpama syair-syair cinta kepada Rasul. Niku ono sanate. Nganti toko belajar ilmu tasawuf Imam Al-Qushairi ono sanate. Nganti belajar ahlul haq al-arifuna billah ono satade sampai dugi dumugi dumateng Imam Asy-Shinqiti yaitu adalah At-Tijani Thariqat Tijani ono sanate nganti dugi dumateng Imam Ahmad At-Tijani sampai Imam Abdul Hasan Asy-Syadzili sampai Imam Abdullah Asy-Syatori sampai Imam Bahauddin An-Naqsyabandi sampai dugi dumateng Imam Abdul Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi sampai dugi dumateng Imam Ja'far Shadiq sanate sampai dugi dumateng Imam Al-Junaidi sampai Imam Ghazali sampai Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Para NU itu penuh dengan sanad. Jadi melo NU ora pernah robah. Gini apa mboten? Ora pernah robah. Zaman rumiyin Kanjeng Nabi kunut nek subuh robah apa ora ning NU kunut apa ora? Gini apa mboten? Tapi tiang NU ne ono sing ora kunut. Apa wong NU ngafir-ngafir? Ora. Sing kunut-kunut, sing ora kunut ora apa-apa. Wong Imam Malik be ora kunut kok. Mungkin apa mboten? Lah NU sadar madzhabul arba'ah sudah dipaparkan. Bila wong NU ora pernah ngomong sing ora kunut sesat, ora. Margi cangkemmu be rewel kok sing ora kunut. Ngelek-elek NU, sing kunut sesat. Ya akhirnya wong itu balas sing ora kunut sesat kayak gue. Ya wong al-jahilu bil bodohi ya kayak kiye. Kunut sesat. Sing ora kunut sing sesat. Sing ora kunut sing sujud, sing kunut sing ora kunut. Sing kunut sing sesat, sing ora kunut sing sesat. Jare bocah nome ngomong untung Banyong ta ora pernah sembahyang subuh. Dadi ora pernah sesat nyong. Padahal ya paling sesat, Pak. Mungkin apa mboten? Para cerek, para rabu, para setulus demawan. Ini cara daripada Nahdlatul Ulama. Ini caranya para ulama-ulama. Ini caranya bayai ihsan. Di Jepang dumateng panjenengan. Belum ada yang bisa menggantikan ulama-ulama zaman dahulu. Pasen sampean kaya memberdayakan ekonomi nasional. Ari ngomong tak kaya kue, gawe buku kan delok kaya kiye, prakteke ngemprah orang ana apa-apa.
Nek kiai para ulama ora kaya kue ngomongnya setitik tapi bukti nyatakan. Lihat Wali Songo kawit zamane kawit nang makome Sunan Gunung Jati menganti Sunan Ampel, Sunan Derajat, Sunan Bonang kabeh rame wong adolan laris kabeh pemberdayaan ekonomi nasional. Ora usah dimuncul-munculkan, ora usah ning kono todong-todongaken, ora usah dimuncul-munculkan pengen terkenal. Prakteknya ngembrak. Nek ulama jebul berapa ribu orang itu bisa hidup karena Mbah Sunan Ampel. Berapa juta orang, berapa ratus ribu orang yang ada di Sunan Gunung Jati yang bisa hidup. Berapa ratus ribu orang pemberdayaan ekonomi masyarakat. Wis wafat wis ora nanane. Bisa ganti akan warisaken Kanjeng Nabi. Jare Kanjeng Nabi ngendika hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum. Uripe nyong apik nganggo sira kabeh, matine nyong apik nganggo sira kabeh. Ternyata itu cerminane ana dumateng para ulama, khususnya Wali Songo. Uripe Wali Songo ya apik nganggo Indonesia nganti teko ning pun sedo wis dimakamaken, wis dadi kuburan, ya tetep bisa ngupai keapikan ning sampean kabeh. Sampean ini bisa ngomong apa? Ngafir-ngafir tok. Wali Songo kafir, Wali Songo adalah fiktif. Ndasmu kamplong siji-siji. Sampean kira-kira sing ngadepi model kaya kowe wani apa ora? Wani apa ora? Aja meneng bae sampean. Nek meneng bae syaitonun akhras boleh sampean setan bisu sampean. Gina mboten? Aja meneng bae dielek-elek wong model sing elek-elek wong bodoh sisan. Gina apa mboten? Maka Profesor Al-Imam Jalaluddin Al-Muhalli ngendika guru Imam Suyuti sing kagungan kitab Tafsirul Qur'anil Azim diterusaken dumateng muride yaiku adalah Imam Jalaluddin As-Suyuti. Akhire kono Jalaluddin akhire loro Jalal tafsir Jalalain. Ngomong kaya gue yang ngesel cangkem tok. Gini apa mboten? Para Profesor ngendika kerjaane wong munafik iku angger sengit ning Kanjeng Nabi memberikan julukan. Wa yaquluna huwa uzun. Kanjeng Nabi dijulukane si kuping. Kok si kuping teko? Maksudnya apa? Sebab Kanjeng Nabi apa sing diomongna dumateng tiyang munafik selalu Kanjeng Nabi pireng. Disangkane mireng padahal niku wahyu saka Gusti. Padahal dipaweruh marang Gusti. Wong munafik ngendika si kuping. Milo akhirnya Rasul salah satu sifatul munafikin, salah satu sifatnya wong munafik iku dak angger geting ning wong ngupai julukan. Mulai sampean angger geting ning wong aja ngupai julukan. Termasuk saya enggak setuju ono sing julukan kampret, ono sing julukan cebong. Siapa yang mengawali dia akan menuai dosanya seluruh umat Islam, seluruh orang yang mengucapkan itu di Indonesia. Ojo sampai ngundang podo wong Islam kampret, cebong, termasuk kadrun, gitu. Wis ojo, wong eno ojo melu-melu lah. Sebab itu julukan, sebab itu min ayat nifak nih. Gini apa mboten? Barangkali kelebu mriku wis podo wong Islam. Gusti Allah niku ngundang panjenengan sae kok. Ya ayyuhalladzina amanu he wong iman kabeh. Disebutnya adalah qaumum muttaqun, adalah orang-orang yang bertakwa. Kita disebutnya alladzina amanu wa amilus sholihat, orang-orang yang beramal soleh. Kanjeng Nabi Gusti Allah niku ngundang sampean semonten apike, tapi sampean ngundang awake dhewe ora apik lho, sampeane dhewek niku. Maka dari itu para Rasul capek Imam Jalaluddin Al-Mahalli ngendika salah satu daripada sifatnya orang munafik adalah ketika membenci orang memberikan julukan. Sopo bae sampean sing keting ning wong ngupai julukan berarti ono titik kemunafikan ono ning ati sampean. Ojo, apa maning sampe ning Firaun. Gina mboten? Ya nyuwun sewu, gina mboten? Sampai Firaun kok presiden Pak Jokowi di Firaun. Terus saya panjenengan nyong takon marang sampean Firaun kali Pak Jokowi ku sami napa mboten? Benten apa sami? Ya benten no. Pak Jokowi wong Islam Fir'aun ora Islam. Pak Jokowi iman marang Gusti Allah, Fir'aun ora gelem iman kok. Nggih mboten? Terus kan Gusti Allah ngendika idhab ila fir'auna innahu tagha. Gusti Allah ngendikane innahu tagha itu Mesir sangat jahat. Sing ora pas bari dheweke kono dibunuh para Rasul, dipateni. Maka para Rasul Nabi Musa bari Nabi Harun diperintah untuk mengingatkan Fir'aun.
Nggih napa mboten? Malah Gusti Allah ngendika. Jare Gusti Allah angger kowe kabeh ngendika ning Firaun ucapane sing lemes aja kasar. Padahal Firaun kowe iku carane Gusti Allah, Pak. Iku cara agama Islam. Gusti Allah nuntun para nabi, Gusti Allah nuntun Kanjeng Nabi. Jare Kanjeng Nabi ngendika, "Iyyakum wadh-dhon." Hati-hati terhadap dugaan-dugaan yang belum tentu benar. Fa inna dzan akdzabul hadits. Sesungguhnya dzon, dugaan-dugaan yang tidak benar itu adalah cerita-cerita yang paling bohong. Jadi Kanjeng Nabi, wala tahassasu wala tajassasu wala tabaghadu wala tahasadu wala tadabaru wa kunu ibadan ibadallahi ikhwana. Pesene Kanjeng Nabi marang sampean, ojo sampai saling ngerasani, ojo sampai saling ngulik-ngulik keelekan, mencari-cari kesalahan orang lain, ojo sampai saling marah, jangan saling membelakangi, jangan saling hasud. Jadilah kalian ibadallahi ikhwana, jadi hambane Gusti Allah yang bersaudara. Niki tetep Kanjeng, niki ketetapane Kanjeng Nabi, niki ajaranipun nabine sampean. Jadi Kanjeng Nabi ngendika para rasul al muslimu akhul muslim. Setelah itu Kanjeng Nabi ngendika, so muslim itu adalah saudaranya Islam. La yadhlimuhu wa la yakhdhuluhu wa la yahqiruh. Ora kena wong Islam ning kono dolim marang wong Islam sejene. Ora kena ning kono wong Islam grumpungaken wong Islam sejene, menjatuhkan orang Islam lainnya. Tidak boleh orang Islam kemudian meremehkan orang Islam yang lainnya. Tidak boleh poros cerek porawu poros dulur. Jare Kanjeng Nabi at-taqwa hahuna at-taqwa hahuna. Singarane takwa ono ning ati, singanane takwa ono ning ati, singarane takwa ono ning ati, ora ning cangkemmu, ora ning pakaianmu. Iku adalah pesan Kanjeng Nabi, moralitas yang sangat luar biasa. Mila para rasul kula nyuwun dhumateng panjenengan sedaya, ki Gusti Allah wis bukan niku sesuai dengan dawuh Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngendika innallaha la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu minal ibad. Gusti Allah Ta'ala orang iki bakal muntut ilmu agama, orang langsung ilmu agama dipundut. Tapi walakin yaqbidul ilma biqabdil ulama. Tapi muntut ilmu agama kelawan mafataken para ulama. Ulama ini ngono wafat, angka sing pejah, wong kata sing sedo. Hatta idza lam yabqa aliman ittakhadhat nasu ru'usan juhalan. Sehingga ketika orang alim sudah tidak ada, ulama wis padha wafat, maka masyarakat bahkan mengambil ru'usan juhalan, ketua-ketua, kepala-kepala yang bodoh-bodoh, nggak ngerti agama, tapi tampangnya koyo Imam Syafi'i, nggak ngerti agama, tapi tampangnya koyo Wali Songo, nggak ngerti Quran bari hadis, tapi tampangnya koyo Imam Malik, tapi tampangnya koyo Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Tampangnya seperti orang bertakwa, wa qulubuhum kadhi'ab, tapi hati-hati mereka bakal bagai serigala. Poros cerek porawu poros sedulur sedaya mawon. Bila poros cerek poros sedulur fasu'ilu fa'aftau. Kemudian mereka pemimpin-pemimpin yang jahil itu ditanya oleh masyarakat, fa'aftau, maka mereka berfatwa. Kanjeng Nabi mboten dawuh fa'ajabu, mereka menjawab, tapi fa'aftau. Ini anda indikasi bahwasanya terjadi kesombongan intelektual terhadap orang-orang sing nyatane durung mujtahid, sing nyatane durung memenuhi syarat mufti, ngerasane dadi mufti, ilmune dereng mumpuni, tapi ngerasanya jadi orang besar. Mereka kemudian tiba-tiba berfatwa seperti Imam Syafi'i, berfatwa seperti Imam Nawawi, berfatwa seperti Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani, berfatwa seperti Imam Ibnu Hajar Al-Haytami, berfatwa seperti Imam Rafi'i, berfatwa seperti Imam Romli, berfatwa seperti Imam Malik, Imam Hanafi, Imam Hambali, berfatwa seperti ulama-ulama yang mumpuni dalam masalah agama. Fasu'ilu fa'aftau. Mereka ditanya oleh muridnya dan mereka berfatwa. Fadallu wa adallu. Akibat kedangkalan ilmu mereka, akibat kebodohan mereka terhadap Al-Quran dan hadis, maka mereka sesat dan sekaligus menyesatkan masyarakat lainnya. Maka tadi itu eksistensi Nahdlatul Ulama niku pentingnya teng mriki. Nggih napa mboten? Poros cerek poros tulus sedaya mawon mila apa fuat ngendika ya Nahdlatul Ulama
anti mahabbati wa mawaddati wa masarrati wa ridai. Wonten ya nahdlatal ulama'i anti wasilatun litamassukil juhala'i bil ulama'i. Wahai nahdlatul ulama, engkau adalah penyambung orang-orang yang tidak ngerti agama untuk disambungkan ke jalannya para ulama, ke nahdlatul ulama. Kinapa mboten? Kinapa mboten? Dadi lek ana wong sing ngrasane pinter, ngrasane hebat, ngrasane kiai, ngrasane duwe YouTube channel YouTube, ngrasa dingkono duwe pengajian, tetapi ning kono sikap tingkah laku sudah keluar dari akhlak Islam, napa malih akhlak Ahlus Sunnah wal Jamaah, napa malih akhlak Nahdlatul Ulama, kula kali panjenengan boten usah niru-niru. Kinapa mboten? Mari kita ngendika astagfir sambil memberikan peringatan kepada beliau-beliau. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan hidayah petunjuk ning ati supados wangsul dumateng cara-cara Kanjeng Nabi. Kinapa mboten? Waqtasimu bihablillahi jami'a. Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. Wis dibangun dumateng Gusti Allah taala sing baune masyarakat Islam, masyarakat Arab niku bermusuhan, saling membunuh, saling caci maki, saling menjatuhkan. Dengan datangnya Islam itu akhirnya dijadikan saling bersaudara, tidak saling membutuhkan, kesatuan dan persatuan terjalin. Maka kini Kanjeng Nabi ayo kita usung dan mari kita pertahankan sampai titik darah penghabisan, sampai hari kiamat. Bahwasannya kita sebagai umat Islam tidak pernah diajari oleh Kanjeng Nabi mentumpahkan darah. Kita sebagai umat Islam tidak diajarkan oleh Rasulullah melakukan pengrusakan di atas muka bumi, apapun bentuk pengrusakan, apapun alasannya. Kemudian kemudian orang Islam, kita sebagai umat Kanjeng Nabi tidak pernah dihalalkan untuk riba, tidak pernah dihalalkan untuk menfitnah, tidak pernah dihalalkan untuk membenci para ulama, para kiai. Kinapa mboten? Ini yang diusul oleh Islam, yang diusung oleh Ahlus Sunnah wal, diusung oleh Nahdlatul Ulama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdas syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Rabbana walakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli salatan tujiruna biha minan nar wa tudkhiluna bihal jannata ma'al abrar. Ya aziz wa ghaffar ya rabbal alamin. Allahumma tub 'alaina qabla al-maut warhamna 'inda al-maut wa la tu'adzibna ba'da al-maut. Ya khaliqal maut wa ya sami'as saut. Ihfazna minal afati wal 'ahati wal 'uqubat. Allahumma ahsin 'aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa 'adzabil akhirah. Allahumma la tusallit 'alaina bi dhunubina man la yakhafuka wa la yarhamuna. Allahumma innaka 'afuwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna karim. Allahumma ij'al khayra ayyamina yawma nalqah wa anta radin 'anna واختم بالصالحات أعمالنا واحشرنا مع المقربين وألحقنا بالصالحين وتوفنا مسلمين واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز وغفر يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. هذا دعانا كما أمرتنا فاستجب دعانا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadirin hadirat rahimakumullah. Alhamdulillahirabbil alamin.
telah kita dengarkan bersama-sama mau'idhah hasanah. Semoga ilmu yang kita dapatkan bisa kita amalkan dan mendapatkan keberkahannya. Sampailah pada acara yang terakhir, marilah kita tutup acara pada malam hari ini dengan ucapan hamdalah bersama-sama. Alhamdulillahirabbil alamin. Demikianlah